Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah kelas loro, piye kabare dina iki? Apik to? Alhamdulillah. Muga-muga padha diparingi sehat kabeh. Amin ya rabbal alamin. Dina iki wayahe sinau basa Jawa yaiku urip rukun. Tegese urip rukun dimirengaken Bunita ya. Bunita arep njelasake tegese urip rukun yaiku urip ing satengahe masyarakat kang kudu bisa hormat lan ngajeni marang liyane. Urip rukun iku bisa tinulung ing masyarakat, sekolah lan keluarga. Bab selanjutnya yaiku nembang bebarengan, yaiku ana tembang dolanan. Bisa dilihat ning buku LKS Basa Jawa halaman 5. Nah, apa tembang dolanan iku, Cah? Tembang dolanan yaiku lelagan kang prasaja lumrahe ditimbangake bocah-bocah cilik. Tembang dolanan watake seneng, yaiku tembang dolanan iku biasane digunakake karo bocah-bocah cilik amarga tembang dolanan iku cacah seneng. Kayata ning enek tembang dolanan cublek-cublek suweng, gundul pacul. Nah, sapa sing iso nyanyi lagu gundul-gundul pacul, cublek-cublek suweng? Nah, selanjutnya dimirengake utawa dibuka halaman 5 ya. Tembang dolanan gagrak lawas. Tembang dolanan gagrak lawas yaiku tembang dolanan kang ora dimangerteni pengarange, sipate klasik lan makna lagune angel dimangerteni. Jadi tembang dolanan kang dimangerteni pengarange, sifate klasik lan lagune angel dingerteni utawa angel dimengerti. Tuladhane tembang dolanan gagrak lawas ing antarane yaiku kaya cublek-cublek suweng, gajah-gajah, gundul pacul. Nah, nomor 2 yaiku ana tembang dolanan gagrak anyar. Tembang dolanan gagrak anyar yaiku tembang dolanan kang duweni sifat kreasi anyar, gampang dimangerteni makna lagune lan jenenge pengarange jelas. Dadi tembang dolanan yang sifatnya kreasi baru, gampang dingerteni utawa lagune mudah dingerteni, pengarange iya jelas. Tuladhane tembang dolanan gagrak anyar ing antarane yaiku ana lesung jumeglung, swara suling lan prau layar. Nah, sing ketelu yaiku tuladha tembang dolanan. Ing ngisor iki sae tembang dolanan utawa tembang sing karep diunekake bocah sing seneng biasane diunekake utawa dilagokne dolanan marang bocah-bocah ya, Cah. Yaiku biasane ana cublek-cublek suweng. Cublek-cublek suweng iku sawijining tembang dolanan sing biasa ditimbangake dening bocah-bocah cilik sinambi dolanan bebarengan kanca-kancane. Biasane dolanan cublek-cublek suweng sing iso didelikne dolanane. Dan gajah-gajah kuwi salah sawijining tembang dolanan sing karep ditembangake dening bocah-bocah cilik nalika utawa sinambi dolanan. Yang ketelu gundul pacul.
Gundul pacul awujude tembang bocah-bocah kang populer ing Jawa Tengah. Tembang iki kalebu tembang lelucon. Tembang gundul pacul, tembang yang lucu ya anak-anak. Anak-anak kelas loro dimirengake ya, Bunita arep maringi contoh tentang tembang dolanan. Salah siji ya tembang dolanan cublek-cublek suweng sing biasane gampang dinyanyikaken marang bocah-bocah lan digawe dolanan. Disimak ya lagune tembang dolanan. Cublek-cublek suweng, suwenge tenggelentar, mambu ketudung budal, paimpong lerek sapa guyu ndelikake, sir pondele kopong, sir pondele kopong, sir pondele kopong. Cublek-cublek suweng, suwenge tenggelentar, mambu ketudung budal, paimpong lerek sapa guyu ndelikake, sir pondele kopong, sir pondele kopong. Bocah-bocah iku mau ya tuladhane tembang dolanan cublek-cublek suweng. Cukup sakmene ya bocah-bocah pelajaran dina iku. Sampai ketemu pelajaran basa Jawa kelas loro di dina liyane karo Bunita. Bunita nyuwun ngapura lek enek salahe dalam pembelajaran basa Jawa dina iki ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak kelas 2 tetap semangat belajar ya, dan jaga kesehatan. Tetap semangat belajar di rumah. Dadah anak-anak kelas 2.